matur sembah nuwun. Ya. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Camat. Nggih. Ngagem mikrofonipun mangga. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Sugeng dalu, Bapak Ibu sekalian nggih. Nggih Pak, sugeng dalu. Yang kami hormati Forum Cam Kecamatan Limbangan, Pak Kapolsek matur suwun hadir pada nomel atau wakili yang kami hormati Kepala Desa Tabasari, Pak Mariadi, beserta perangkatnya yang saya hormati rekan-rekan Kepala Desa se-Kecamatan Limbangan, matur suwun niki nggih, Bapak Ibu. Yang saya hormati Lembaga Desa, BPD, Ketua RT, Ketua RW, warga masyarakat Desa Tabasari, alhamdulillah niki rame sangat nggih dalu menika. Nggih, Pak. Khususipun Ki Dalang Yusuf Ansor nggih. Nderek tepang nggih Pak nggih niki awon-awon sangik saking Gunung Kidul ngaten. Saking Gunung Kidul. Nggih. Iya. Bapak sekalian ingkang kinurmatan, alhamdulillah pada malam hari menika kita semua di sini bisa menjaga bersama merti dusun kerajaan Desa Tambasari. Kanthi sehat, senang sedanten, dan tentunya ini suatu berkah untuk kita semua. Nggih. Salat dan salam mari kita sanjungkan pada judul kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau panutan kita, suri dan kita yang tentunya kita tunggu syafaatnya pertanyaan besok dia mukla amin Allahumma amin. Bapak sekalian berarti pada kesempatan ini tentunya ini kami apresiasi sekali dengan merti dusun menika. Niki adalah bentuk rasa syukur kita. Rasa syukur kita bahwasanya alhamdulillah khususnya di dusun kerajaan menika kita semua sampai dengan saat ini diberikan keselamatan kesehatan. Amin. Dan tentunya ini perlu kita pertahankan kegiatan yang ada seperti ini karena dengan pagelaran wayang kulit menika ini adalah salah satu upaya kita untuk nguri-nguri kebudayaan. Nggih, Pak. Ini adalah budaya kita yang tentunya sangat-sangat baik sekali. Kita lihat di sini dengan wayang kulit menika sarana saged ngumpulke masyarakat bersilaturahim. Mungkin nek mboten wonten wayang jenengan mboten medal ngoten nggih. Nah, niki dari bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, remaja semua bersinergi bersatu bersama untuk kegiatan merti dusun menika. Nggih, Pak. Matur suwun sekali lagi untuk masyarakat Desa Tabasari, Pak Kades perangkatnya, Pak Kadus khususipun dan panitia merti dusun yang sudah menjalankan kegiatan ini. Tentunya adalah sarana hiburan yang sangat mendidik agar nantinya dapat menjadikan tuntunan kita semua. Amin. Dan dengan lakon Wahyu Katentreman. Semoga bisa membawa dusun kerajaan menika benar-benar tentram, berkah amin. Dan barokah. Amin Allahumma amin. Matur suwun maket mawon Pak Dalang, matur suwun sudah menghibur warga di Tambasari menika. Semoga ke depan hal ini tetap kita pertahankan lagi dan lebih baik lagi. Ngaten nggih? Nggih, Pak. Ngaten mawon dari kami Bilal Daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limbangan iki piyaine luar biasa, Nduk. Lah ngopo?
wibawane gedhe. Ya. Tur panjenengane iki sumadulur karo para warga masyarakat ki nyawiji. Ya. Teges tresna uga ditresnani karo warga masyarakat. Heeh, wah jan persis camat nggon aku kono. Iya. Ming bedane nek camat nggon aku kono ki sak sambutan ngono ki ninggali 200. Camat nggonku kono lho. Iya. Estu Pak Camat niki camat nggen kula lho. Ming matur ming info mawon kok Pak Camat. Iya. Ora apa-apa. Ora ana nduk wis ora apa-apa. Ngawur ora. Heeh, ya dibukani gendhing lho. Ya. Sing kepenak-kepenak sike. Apa, Mak? Iki mau ana dawuh sinom nyamat. Oh iya. Iki gending piwulang. Piwulang. Mula ya kudu diuri-uri terus. Ya. Bener kaya sing dingendikake Pak Camat mau. Budaya iki luar biasa. Awake dhewe minangka wong Jawa ya wajibe nguri-uri budaya Jawa. Iya. Nek perkara nuwun sewu agama kuwi urusaning individu masing-masing karo pangerane dhewe-dhewe ning nek budaya kuwi kudu nyawiji dadi siji ditindakake bareng-bareng. Ya, Mak. Sinom nyamat sapa sing ngaturke? Iki sinden cacahe 7 ki kon ngaturke. Ya. Aku wayangan rono-rono sing tak gawe iki sindenku 7, cukup 7 wae. Iya. Mergo eneng tegese. Eneng tegese 7 kuwi tegese pituduh, pitutur. 6 to iki. Wah, sing siji nyandi. Oh, sing siji kelingguhan. Iya. Nek biasane 7. Biasane 7, saiki 6 ora apa-apa. Ya. Mbokno sing siji pileren. Kaya pitik. Ora apa-apa. Mane 8 wis sing siji tak cithos. Ngawur ora Wis ya. Donga. Ayo ki donga kok ya 7 ki pituduh, pitutur, pitulungan ngono lho. Iya. Diaturke Saka sing sepuh dhewe, wah iki ora baen-baen. sapa, Mak? Iki ibuku ya wong tuaku, tiyang sepuhku saka Ngawen Gunung Kidul. Garwane sing ngasta ruwatan mau awan lho. Oh. Panjenengane Butia. Oh ya, Butias ya Butia. Heeh. Misale anyar engko nek umpama sesak engko gare nduduk dhuwurmu kuwi lho, Bu. Ah beres. Iya. Sinom nyamat. Mangga, Bu. Engko giliran kabeh kebagian nduk santai wae. Ya. Seniman sing putri Seniwati ayane Rama cah sekolah sing sregep sinau kami tuku piwulange guru jan nyenengke. Apa? Aku nek krungu suwantene Butia ki terus kelingan kaset rekaman kaset pita zaman biyen. Iya. Bu Chandra. Kelingan suwantene Bu Chandra. Nyai Chandra Lukita. Iya. Aduh. Ngene dhewe ya enek sinden sing karep-arep nirokke suarane Bu Chandra Lukita ning dadi Bu Chandra Mawa. Ah iya. Sapa, Mak? Mbuh. Kesore wis merem kok wonge mah. Sinden. Heeh. Kaya dami. Digeser, Mbak. Nengen, geser nengen. Panjenengane Mbak. Iki asmane Mbak Yoga. Oh ya. Nek sing pojok kono mau panjenengane Butias. Ya. Nek iki tengene Butias ki panjenengane Mbak Yoga. Oh ya.
Iki rak diurutke to, Nduk. Saka kono sing gedhe dhewe, saka rene cilik dhewe. Iya. Ya ora apa-apa. Mangga Mbak Yoga. Sadyane kelakon bahan seno pati Wah, Jans. Dawa umure, Nduk. Lah ngopo? Ki nawala bar apa nuwun sewu ngrembug sinden senior panjenengane Bu Chandra Lukita iki pamundutan saka Ibu Sri Chandrawati. Oh iya. Ngersake. Tembange pepeling pun bawani. Oh iya. Engko diaturke mak. Heeh, santai wae iki wektune longgar banget kok. Iya. Geser, Mbak. Sapa to tengene Mbak Yoga ki? Wah, lah ya iki Chandramama iki. Iya. Kucing sapa jaratan ya iki. Heeh. Kucing sapa sarean ya iki. Ya iya. Ayo sing arep-arep nirokke suarane Bu Chandra ki mau lho iki kowe. Iya. Sapa to asmane? Mbak Via. Oh, jenenge iki wis ora jeneng Jawa kok. Arep karakter suarane arep kaya Bu Chandra, ayo ora iso. Ya ora kena ngina ngono kuwi ora kena. Ora kok ngino ming ngomong apa anane kok. Wong iki nek ning omah ki ajare ki ora ajar swara sinden ki ora. Lah, Lagu-lagune playlist iki sing disetel ki lagu-lagu black metal ngono kuwi. lah ya mula hardcore. Ayo. Ayo, Mbak. Mbak Via. Wong wedok mongko udute banteri ra jamak-jamak. Sapa iki? Ya ora apa-apa kebutuhan kok ya. Iya. Malam minggu dusun krajan pancen rame. Aku sang rayang karo kancane. Mampir Mas, monggo mampir mau para mampir. Apa sida apa ora mampir. Nah, wis lega aku. Lah ngopo? Ora dheweke ora keplekiken iki aku wis lega. Iya, selamat uripe. Geser nengen Mbak Yu. Wah iki sinden gedhe wibawane iki, Nduk. Iya. Lah apa nek liyane iki ora gedhe wibawane? Ya gedhe wibawane nek iki merbawani tumrap awake dhewe. Oh iya. Wingit. Wingit dengkulmu mlajo. Wingit. Dadi kelingan Betari Durga ya aku nek weruh iki. Iya. Ngawur. Mangga, Mbak. Asmane sapa? Mbak Preti. Moh aku. Namaku yang bagus dong. Namaku yang bagus. Preti ki apik kok. Oh jeneng artis ya kuwi ya. Iya. Sapa Mbak asmane, Mbak? Niken. Mbak Niken. Nggih. Iya. Mbak Niken. Kabare jenengan niku single parents, ya. Nggih. Perawan napa rondo? Nggih, riyen nate perawan Nate sedelo. Sedela. Ayo karepe iki ya cen maune akeh para raja Narpati sing arep ngayonake. Iya. Ning ora kuat ragate, Nduk. Oh.
Wong Lenang arek ngragati Mbak Niken iki malah Mbak Niken sing ngragati wong Lenange kok. Iya. Bocah mampu kok. Iya. Mampu nek aku ngakoni kok Mbak nek sampean ki mampu perkara ekonomine nek perkara melek mripat ki ora mampu yakin. Lho kula melek terus lho niki wau. Ora. Apa merem ngoten niku kula nembe ndonga prihatin kajenge jenengan le ngasta niku lancar ngoten lho. Rak ya ngono, Mbak. Ya, teruske, Mbak. Banget mak men yoga apa wiraswarane iki bakoh kabeh. Iya. Dasare wis bar paingan cetha bar nampa dhuwit akeh. Iya. Iki nek janji sewengi iki tanpa merem semenit pun tak nehi dhuwit 50. Iya. Wis pindho to? Ya wis ora sida. Ora sida ora. Heeh. Telaske. Sapa, Mak? Mbak Bella. Oh iya. Mbak Bella, ki wis kerep nyengkuyung awake dhewe berkahi awake dhewe. Jenengan ki asline daleme ngendi to, Mbak? Nggih, kula asli saking Kediri, Jawa Timur, Mas. Kelahiran mriko? Nggih. Lah kok iso dugi yoja niku larah-larahe pripun? Nyasar. Nyasar. Nggih. Mau ora mungkin mesti tetep enek dasare kok. Iya. Nggih, pados Jati ilmu. diri. Oh, nggih. Pados jago barang. Jago napa? Jago kluruk. Iya. Jago kluruk ora mikir sing ora-ora to. Iya. Ya ora apa-apa. Mbok menawa pancen dadi dalan jodoh lan rezekine kok ya, Mbak. Iya. Wis ditekuni. Amin, nggih. Biyahe kelahiran Kediri ning saiki Mulya ning Yoja ya, Mbak. Nggih. Nggih, ngoten niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri Pak. iya. Telasno, Mbak. Ya. Up.